Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa 'ala umri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos wonten mangarsanipun panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Halimah Satiyah saking tlatah Barang engkang tansah kita tenggo-tenggo maido hasanah lan doa barokahipun ugi engkang tansah kawula mulyakaken. Wonten mangarsanipun jajaran lembaga desa, tokoh masyarakat, tokoh agama sedaya ingkang tansah kawula hormati lan ugi kawula mulyakaken. Sumrambah dumateng para sesepuh, pinisepuh sedaya ugi ingkang tansah kawula mulyakaken. Mboten kesupen dumateng sedaya jamaah Jamaah Asmar saking Paraan ugi ingkang tansah kawula mulyakaken. Sumrambah dumateng hadirin hadirat kaum muslimin muslimat jamaah pengawasan sedaya ugi ingkang tansah kawula mulyakaken. Saderengipun kawula matur langkung rumiyin monggo sesarengan kita tansah ngunjukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala engkang sampun kersa maringaken pinten-pinten rahmat lan nikmat dumateng kula panjenengan sami. Katitik wonten wekdal sonten menika kula panjenengan waget makempal pepanggihan wonten ing majelis ingkang mubarokah menika kanthi ginanjar wilujeng boten mangkihi alangan setunggal penopo. Pramila kagem mengucapkan rasa syukur kula panjenengan monggo sareng-sareng kita ikraraken biqauli tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salamipun Allah mugi tetap katur wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkang tansah kita antu-antu menggah syafaatipun benjang wonten ing dinten ila yaumul kiamah. Mugi-mugi kula panjenengan sami samangke tansah kagolongaken saking mawonipun umat engkang badhe pikantuk syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat wonten ing mriki kawula minangka wakil saking segenap panitia penyelenggara lan ugi atas nami saking jajaran pemerintahan desa Kuadungan Gunung engkang sepindah ngaturaken matur nuwun sanget dumateng sedaya jamaah Asmar saking Paraan engkang sampun memprakarsai lan kersa ngawontenaken kegiatan pengawasan utawi santunan wonten ing dusun Kuadungan Gunung menika. Mugi-mugi saking sedaya amal kesaenan panjenengan ing samangke tansah badhe pikantuk piwales saking Allah Subhanahu wa taala ingkang setimpal. Lan ugi wonten ing mriki atas nami saking jajaran panitia penyelenggara kusipun wonten ing Kuadungan Gunung kawula nyuwun agunging samudra pangaksami dumateng panjenengan sami mbok pilih anggenipun saking sedaya rencang-rencang panitia mempersiapkan segala sesuatunya untuk penyelenggaraan acara menika kirang meranani wonten ing penggalih panjenengan sami
Wonten ing mriki kawula atas nami saking panitia penyelenggara nyuwun agunging sih samudra pangsami. Lan ugi kanthi wontenipun acara pengaosan dalam acara peringatan Maulid Nabi lan ugi acara santunan menika mugi-mugi wonten ing mriki dados pangeling-eling, mugi-mugi dados pangemot-emot utawi peringatan datang kula panjenengan sami supados monggo insyaallah menawi kita waget nglaksanakaken utawi nderekaken napa ingkang dados tindak lampah lan syariatipun Kanjeng Nabi Muhammad insyaallah kula panjenengan sami tansah badhe keparingan kamulyan wonten ing donya lan ugi wonten ing akhirat. Lan kanthi wontenipun acara santunan menika saestu menika dados pepiling dhateng kula panjenengan sami bahwa segala rezeki yang sudah diberikan oleh Allah kepada kita itu sebagian adalah hak dari mereka. Sebagian itu harus kita sedekahaken utawi kita infakaken kranten wonten ingkang utawi tasih kathah ingkang membetahaken bantuan utawi uluran tangan saking kawula panjenengan sami. Insyaallah kanthi kita bersedekah, kita beramal, kita berinfak boten badhe ngirangi menapa ingkang sampun kawula panjenengan peroleh utawi menapa ingkang sampun kula panjenengan kagungan. Anamung insyaallah menawi kita niat-niat ikhlas ing samangke insyaallah Gusti Allah tansah badhe maringi tambahing kenikmatan lan tambahing barokah dhateng kula panjenengan sami. Bapak Ibu hadirin hadirat wonten ing mriki kanthi wontenipun acara menika sepindah malih monggo kita sami eling lan ugi sami ngatosaken bilih saking sedaya sedherek-sedherek kita menika tasih kathah ingkang betahaken uluran tangan saking kawula panjenengan sami ingkang wonten ing mriki kondisinipun sampun kacekapan. Pramila saking menika sepindah malih kula nderek menghimbau dhateng panjenengan sami mbok pilih panjenengan saweg nampi kanugrahan utawi rezeki saking Allah engkang wonten ing mriku sekintenipun wonten kelonggaran monggo kula mengajak menghimbau supados kula panjenengan sami tansah eling bilih rezeki menika panci sebagian kedah dipun sedekahaken utawi dipun infakaken kranten menika namung titipan saking Allah Subhanahu wa taala. Sepindah malih wonten ing mriki kawula ngaturaken matur nuwun sanget dumateng jamaah Asmar lan ugi sedaya rencang-rencang panitia ingkang sampun kersa ngawontenaken acara menika wonten ing dusun kita Kuwatungan Gunung. Sepindah malih kula namung nderek tetangga mugi-mugi napa ingkang sampun panjenengan laksanakan wonten ing sonten menika saestu tansah badhe pikantuk piwales saking Allah Subhanahu wa taala ingkang setimpal kalian sedaya amal kesaenan panjenengan sami. Kados mboten prayogi menawi kawula matur kathah-kathah mengingat wekdal sampun sawantawis sonten lan acara ugi tasih kathah monggo ing samangke menapa ingkang badhe dipun aturaken saking panjenenganipun Ibu Hajah tansah kita mirengaken kanthi saestu kita pundhut hikmahipun kita pundhut barokahipun pilih niat kula panjenengan sami rawuh wonten ing majelis menika niat badhe nderek talabul ilmi mugi-mugi menapa ingkang samangke badhe dipun aturaken tansah badhe maringi ilmu ingkang manfaat dumateng kula panjenengan sami. Kira langkungipun agen kawula matur kawula nyuwun pangapunten kanthi kawula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirah Jamiah Umat Islam rahimakumullah. Mekaten
Sambutan saking petanipun Bobo Kepala Desa sekaligus mewakili prakata panitia. Wondene adicara ingkang saklajengipun nonenggih adicara tahlil dumateng pancenipun Al Mukarom Bobo Kiai Nasruddin kepareng ngamarsani adicara tahlil. Dumateng panjenipun wekdal kawula sumanggaaken. Matur aku panuwun dumateng pranata adicara ingkang paring wekdal dumateng kawula ingkang supados mimpin wontenipun waosan tahlil sinaoso singkat. Nggih. Lan monggo sareng-sareng kintun dumateng para guru-guru kula panjenengan sedaya ingkang sampun sombong rumiyini dumateng para tiyang sepuh kalih kula panjenengan sedaya saha dumateng bapa utawi ibu putra putri ingkang badhe dipun santuni wonten ing sonten menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liridha'illahi ta'ala wa bisyafa'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa awlatihi wa ahli baitihi al-qiramin ajma'in summa ila ruhi man balahadal majlis. Allahumma filahum warhamhum wa'afihim wa'afu'anhum sya'ulillahi lahumul fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malikid din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadrati ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i wassalihin والصحابه والتابعين والعلماء المسلمين وجميع الملائكه الله المقربين وقربين سن سلطان اولياء الله سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه شؤون الله لهم الفاتحه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى روحك أكن بركوان رحم الله ثم إلى روحي بقي واتون عبد الرحمن رحم الله ثم إلى روحي جميع أهل كبول قرية واتون كلهم من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وضعف لهم الحسنات إنك على كل شيء قدير syaulillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malikid din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa nusun khosa ila ri'al marhum bapak Bonati Antoro summa ilari almarhum bapak Tuyono summa ilari almarhumah ibu Salihatun summa ilari almarhumah ibu Suryati summa ilari almarhum bapak Muridno summa ilari almarhum Sodikin summa ilari almarhumah ibu Mami summa ilari almarhum bapak Sarju summa ilari almarhum bapak Ngadiman summa ilari almarhum Pak Dani Kuswoyo summa ilari almarhum Bapak Arianto summa ilari almarhum Bapak Sudar summa ilari almarhum Bapak Jati summa ilari almarhum Bapak Woro summa ilari almarhum Bapak Eko. Allahumma filahum warhamhum wa'afihim wa'afu'anhum syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Suma ilari almarhumah Mbok Tika. Suma ilari almarhumah Ibu Rina. Suma ilari almarhumah Pak Zaini. Suma ilari almarhum Bapak Sunarti. Suma ilari almarhum Bapak Mukirno. Suma ilari almarhumah Ibu Pipit Riyati. Suma ilari almarhumah Sri Rahayu. Suma ilari almarhumah Ibu Rosita. Suma ilari almarhum Bapak Matun. Suma ilari almarhumah Ibu Solikah. Suma ilari almarhum Bapak Urip. Suma ilari almarhumah Siti Khalifah Halimah. Suma ilari almarhum Bapak Haryadi. Suma ilari almarhumah Ibu Rini Susanti. Suma ilari almarhum Bapak Suripto. Suma ilari almarhumah Ibu Wartini. Allahumma filahum warhamahum wa'afihim wa'afu anhum syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو ظلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم
لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض وعند الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده فيهما وهو العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الذين لا تطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل الذكر واعلموا أنه لا إله إلا الله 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 لا سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا إله إلا